Istirahatkan jatuh binok itu pernah kasar tahun lalu yang dosa kawan itu tikan dosa banyak ini surya lintang lalu bulan itu belum makasih gue gila wantan kayak kurang telepon sakit dan angin pun perlu arwah ini di pas pas kon pakai kelangan ini pun pakai lapan pun kelangan pangkul penuh pun terpandu ikan tak hormat pun jalan datang bagi lo elang yang tidak pilih yang kan ngerti gue nolong tuyong gue gila wantan itu pelang ke lapan anak keluar lagi dan sakit tangan yang gini pun ngambah warna-warna lo bagai pasir terlalu sangat kayang ini ayo angin akan kasih saya itu sesuai saya tertolong kan tidak bisa kemusuh arah matumi warna kekiran kekelekatan pun final ropa pun ngerti bisa tarik kira seperumat pun gerakan datang buku itu buat dan di dalam promosi sebelum pun kita mesti wajib mesti kosong mesti wajib yang mudah kamu tanya mesti haji pun tidak nih mesti amberkai datang anak orang kita sekadang anu wosono panuan panuan ini pun kadung mungkin pun panuanan panuan saya ketemu manggis tu corona toto tantrum armatu pun termarson dan benalok putra yang angkat yang manggil ketenangan ketenangan kerukunan kesayang pun kadung bisa insya Allah ini pun anggenipun rakit kita sekolah nyersi nabi kalau Siti Wangi yang kangging lenggah nyari akan apa tumi dinten ikut saya sabun sabun saya dinten di palenggan ini kok kan penggasaran pun tumi wonten malam kubur rinek suwa kawi dan pun ketenangan pun ketenangan pun tapi no saking susah saya sabun natumi saya ketau manggih totolan tentrem ayam kesayang pun anggen pun ngambah wonten alam akhir ngasih bisa pun ini rumpan pintu dungu lo sepawat datang rumah dungu para putra wayah sinum datang para alim nyon akan pangan putra sedala pangan kaki lapani pun ingin kesangutan alam ramil tebih ageng panggil gudani lan tebih dosani pun kan ini ke nyon akan pangan putra sedala pangan kepatulan rumah dungu tadi pangacap lan panyun alok paru nampilan dan ini lepasan sedala pangan kaki lapani pun sehingga pun paringi pangan putra sedala pangan kaki lapani pun sehingga kinan papan toto lan tangan pun rinten lan dalu ngajeng pisah paling ingkang sakor malih menika anggen pun rakit sekolah wajar pun dijaga datang armatungi dinten menika dempis saya dinten di penenggan menika mugi sane ning guru saketo katampi tinaku njajosna kegiatan ketenangan pun anggen pun mangawula pun Allah dinten nalung ajeng pirsa pamingking pun putra wayah duni dirigan pun Allah mbok pilih armatungi kesangipun sampun lepas ing alam kubur kaingkan wonten ing alam pangerantunan dina sampun lenggah wonten ing alam kangana wonten ing kasuwargan jati wonten ing alam kelanggengan caket toto tolan tentrem ayam-ayam ayam pun kalbu dateng para putra waya anu wasana ketenang ketenangan ngadeg bisa paling ing salajeng pun sagem para lenggah duwe muni almarhum Suparto masih gesang anggadang dateng ibu nipur badhe ngintunan ketumpan menda ingkang katengar dan kendalian kaliwen mang ingkang katemar arep ngajangkung kahadiran dateng armatumi mugi dados amal kesan yang pernah ketemu wonten alam akhir saketo katampi tinampi dados panuwun almarhumah almarhum Kyai Suparto saengga armah Suparto mugi saketo lepas sedaya pikiran kelapan dhateng tiyang sepuhipun ngajeng bisa paling ing salajengipun sak para malih pun ngidhaken dhateng Pawira Rejo kanti saling ibu bisa kata kata kelanti nampin ya jurnal kegiatan ketenangan pun kanti pangkata pelan-pelan nyur putra wayai pun nyur ridhan pun Allah mungkin bulan remetungi wonten pen Allah sabuk kapapakakan pinagen dateng arma pawirjo arma tumi arma runtung arma tumi sakto manggih toto tenten gesangi pun ngajeng bisa paling ping pun ing salah jengkel sapar pun hidrang dateng almarhum Kyai Suparto anggen pun seminggah sare wonten ing daerah Bandung kanthi panuwun lan panyon almarhum Kyai Suparto saketo pianut pas sedelepan lan kekilapanipun saengga kerapatan tata tentrem ayem-ayem ngadeng pisah pamrih ingkang sampun malah gerakan dateng almarhum Kyai Yatmo Setika Segalan kening saning beku saketo katatipun wedhusun kesehatanipun katampunipun mungkin keparang memapak ingkang putra Ratumi wonten panjenengan Gusti saengga gesangipun Ratumi kempal dhateng tiyang sepuhipun lan garwanipun saketo manggih tata tentrem ayem-ayem rinten lan dalu ngajeng mugi sak pawingkingipun ingkang kapara malih panjenengan dhateng Kyai Karto Taruna mugi sanining buku saketo katampi tinampi dhatesna kegiatan lan ketenanganipun saengga saketo paring barokah dhateng
anak kula lagi dan sak kadangipun saenggo putra wayah anggen pun mangiki almarhum dewi sewu dinten dipenengan menika kanthi barokah pinggih karta taruna para wayah-wayahipun saketo mangkir tata tentrem ayem-ayem gesangipun rinten lan dalu ngajeng sak palingipun ing salajengipun anggenipun ngawontenaken mong semenepi nyemet iki mungkat menangken kang mampang rinten kalawan dalu dhateng almarhum kamari wonten tepi sering swarga lentengan sampurga tersinar saking sumpang sari kabinah sedaya rupi dol tenggar matumi gesangipun sakta mangke tata tumata tentrem ayam-ayam rinten kalawan dalu ngajeng pisak pangingkingipun ayamipun kalebena dhateng para putra wayahipun saengga para putra wayahipun kantuna mangke sukurna tata tumata tentrem tumo kaling penggalih saketa menapa kang dinapa dinayuh saketa kadhumken ikan tuh bari pun anak tumi lan terindah pun Allah ingkang mau aku ngajeng bisa kawin ing salah jengi pun anggeni pun ngawon tenaken sekul suci ulam sari ini maksudnya menikah cipun ikinakan jumatan junjungan kita Nabi Muhammad SAW para putra anak tumi nyun ridani pun nyun ramad hidayah pun dengan anak tumi tansah kaken dados umatipun almarhum pinarno Rahmat Hidayah saenggo pinarang kapan ingkang tata tentrem ayem-ayem sesangipun linten kawalan dalu ngajeng pisak pawinten. Wonten anggen pun raket sekul suci ulam buruk dipun ngidhaken dumateng junjungan kita Nabi Muhammad SAW. Menika kangge ngatami para alim, para santri, para ulama anggen maos kitab suci Al-Qur'an dalil sak pikiripun. Haidraken dateng bumi wis manten para santri anggenipun maos ayatipun Allah. Kirang langkungipun lan kang kalangkunganipun ayatipun Allah pinamapangipun itu padilahipun kitab suci Al-Qur'an dalil sak pikiripun nyuwun ridhanipun Allah armatumi. Mugi pinarang pangapunten sedaya lepalan kesilapanipun kanggo almarhum gesangipun wonten pinaloh saketo manggih tata tentrem ayem-ayem gesangipun alam akhir ayem kalebet dhateng para putra wayah lan dumateng para jamaah sedaya dhateng ngajeng bisa paringipun ing salajengipun anggenipun ngawontenaken pisang ayu sak pirantosipun menika kangge nyemerti kadangipun almarhum ingkang sinebat Alwamah Amarah Sukiyah Mutmainah ingkang duni gesangipun almarhum Tumi menika ingkang bantu ndungkung jangkung dados sedyanipun namun iki kathah medal menika kadangipun sekawan jati layonipun almarhum wonten alam kubur dene kadang almarhum parwa sampun ngantos gegangulan pridu anggen pun minggah marak sowan wonten Allah samya sowan-sowan lenggah papan pengganipun piyambak-piyambak ngajeng pisak taun. Ing salajengipun anggenipun ngawontenaken gedhek semanten menika nyempiki ageng pendhawuh lan pemanan menapa kang sinedya anak loro kidan sak kadang sentananipun mbok menika ketelok yen telah yen telah sakata adum kan dados panuwun-panuwun piyambak-piyambak ngajeng pisak taun. Wonten anggenipun ngawontenaken sekar konyos sedaya dewi pertimbangan menika wonten pertimbanganipun nak loro kidan mbok pilih para pawestren anggenipun karep bidaran metu alaman mah tumi dumi sedintenipun wonten kekiranganipun kekilapanipun tenang pangapunten wedining panuwun-panuwun nyunjungan ingkang rilaket wonten ngarsa panjenengan nyuwun ridhanipun Allah mugi-mugi sedaya lepalan panjenengan sami sanget pinareng pangapunten wonten kula nyedhep lajeng bisa pawenehipun ing salajengipun sagung kula lenggah menika mbok bilih anak kula rakidan anggenipun sakadangipun anggenipun armatung tumi pawirja binti yang temas menika wonten kekiranganipun menika anak kula rakidan sakadang ngidhiraken redana mbok bilih armatumi wonten kekiran kelapan para putra wayah pinggiran gedaran mugi wonten peken seneng piyambak dene sapasipun redana dados sok amal ibadahipun amal kesaenipun armatumi wonten ing suci ngatosna kesaenipun ketenanganipun ketermanipun rinten lan dalu armatumi wonten paeneng suci ngajeng bisa kalihipun mekaten mbok bilih wonten kekiran kelapan ing kula ngaturaken mugi Allah paling pangapunten dhateng kelepatan kula ing salajengipun sedaya mugi panun panyunipun anak kula kan sakadang mugi Allah paring nampil ridani benerkan sedaya para alim ulama ngajeng bisa pawinten kangge ngajengaken panun panyunipun anak kula kadijan sakadang
nyuwun rinaning penggalih dhateng Den Bapak Haji terus tuntunanipun makan donga Bapak Haji semangke Allah kepareng nampi ngrindani angudanane ing dados panuwun kalawijan ing medal menika ngantos ing kawasan. Mekaten wonten kekirang kelapan nyuwun pangapunten lan kula kiyai wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan.